tenan lho. Iki ya nganu Mbak Elisa, Mbak Tati luar biasa. Sing nang jaba penonton bludak iki. Lagi saestu wau nggih. Kula iki teko wau nggih lang dadak buka-buka. Ya senajan ora iso mlebu nang kene wong kekepeng gedung ning kono kuwi do mresani lumantar layar tancap. Lho. Makasih. Nggih, pokoke sing do nonton, sing do rawuh didongake panjang yuswa. Rezekine lumintu kabeh. Amin. Sehat, sing jelas sih sehat sing utama. Nek wis sehat wilujeng slamet. Waras di papan waras. Ya, sehat ora waras yo. Nganu Mbak Elisa, panjenengan yo di-request dhewe iki. Napa nggih? Saka ngendi? Saka Jepang iki. Selamat malam Sugeng Dalu Ki Dalang Mas Gading lan Ki Geter nyuwun melati rinunce ingkang nyekar Mbak Elisa ya. Saking Jepang. Matur nuwun. Yo dipinangkani dhisik, kijeng miring sik ya. Wah, kijeng miring. Mengko terus sambel kemangi sing dikersake Mbak Ayu, mergo Mbak Ayu ya ping pindho nyinden nang ngene daleme Pak Priya Blitang. Nggih, siap. Menyura bukane saka Bonang. Yo Pak Bonang Joko. Yo kendange sing tragel kene iki. Nek tragel niki kula suwun sinden-sinden sangu setunggal-setunggal nggih. Ya, parian sinden-sinden. Parian nggih. Ogah aku salah sih. Pokok siji sa. Nah, dites pokok siji. Dicetake iki mau piye parianmu piye? Kiringane garingan. Nano. Katok ireng. Katok ireng dipaske. Katok ireng. Klambine ireng. Katok ireng klambine ireng. Terus Neno. Nano. Arep cuma dhuwur pangisor. Piye to, Pak? Sandal jepit, kacamata. Piye aja? Terus jawabe apa? Nano. Aku seneng kowe, seneng ra duwe duit. Minggat kono. Oh, lah ya ngono. Dadak baleni yo. Lah ya kan ra cetha mau apa? Karepe apa? Nek ngene kan cetha. Kok iso ireng ki metune ireng ki apa? Ngono kan. Ora salah le mbayangke, gitu lho. Jejere Mbak Ayu kuwi. Iya. Ayo. Yo nyontrol bojone yo. Nyontrol bojone. Ayo, karo ngeling-eling. Le ngendang deg-degan. Ya sing Mbak Neti wis mikir dadi begitu nang kono langsung cul ngono ya. Tuku arit menyang ngawi yen ra dicepet kok ora muni. Ayo. Dilebokke Mas Kis. Dilebokke ora? Kanggo lebokke ora kowe iso lebokke ora? Lah iki sing bawa sing muni bojomu lebokke tungglep ngono lho langsung. Baleni yuk. Neno. Tuku arit menyang ngawi yen ra dicepet kok ora muni. Ayo Mas. Wah, jan nek bupras ki aku ya deg-degan tenan ya. Kae mbok tok urus cakepane bupras mau Ayo, kok ora jengking ora mlebu iki. Ora dijembeng. Kok jembeng apa jengking? Baleni Bu, baleni Bu niki mau kudu tak jelaske. niku. Yo pras kudu tanggung jawab ngono kuwi. Piye mau? Ayo. Terkanding mamot tebu yen ra dijembeng ora mebu. Lagi apa? Apa pariane apa? Kuwi pancen saru ya. Aku iki ngono kuwi tak kon jelaske supayane ora ketok saru ki piye, batangane iki apa ngono lho. Ya maklum. Nganu Maklum, Mbak Tatin. Malah ngeglo. Nglebokke dom kuwi lho. Alah kudu nek sing lebokke dome dijembeng yo. Nek sing lebokke dom kuwi Oh, tuku welut ning Kota Baru nek ra dimut ora mlebu lah kuwi. Wis wis karepmu saru ya sebrang. Pasrah kok. Nek sing jenengan kuwi nek ora dijembeng ora mlebu kuwi Benek. nganggo kaos kaki. Benek apa kaos kaki? Nek benek kan wis bolong, nek kaos kaki nek ora dijembeng ngono ora mlebu. Ngono lho Bu. Ibu ya ora apa-apa nongkrong kulino wis suwe banget ora di ngono ya. Dadine lali. Lali to Ben. Mah ra gelem pokoke sing saru mau. Heeh, Mas. Ya sekarang apa-apa kan ibu ya wis jenenge Wis suwe ora kok. wis suwe ora. Dadi Ijek pingin ora Bu? ya jane iki.
Isih karep ya Mbah ya. Ya, matur nuwun iki mau kijing miring saka sapa Mas Gading? Saking Bapak Agus Delingo Batul. Oh, saka Pak Agus Delingo, Bubuk Asmara kalih kijing miring wis dipinangkani. Ya, saiki minangkani sing saka Jepang nyawer 200.000 sing digersake Mbak Elisa. Mbak Elisa Melati Rinonce. Ngagi bawa napa langsung Mbak Elisa? Lajengan mawon. Lajengan nggih. Iki kula piyambak napa wonten kancane? Kersane panjenengan sing dikancani sinten? Kancani Bu Neti Sulandari. Oh iya, ngajan. Bu Neti. Coba nek Bu Neti Wulandari iki disepoti sing nganggo guyangan iki apa? Mari berdendang, yuk kawan, mari bernyanyi. Asik. Ayo kali kak. Tung teng dulu tak dendeng tutak. Bersukaria, ingatkan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaafkan. Mari berdendang, yuk kawan, mari bernyanyi. Mari berdendang, yuk kawan, bersukaria. Hilangkan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Iya, sampun samapta. Mbak Elisa nyuwun dikancani piyai sing alus Lah lembah iya. manah. Sesuai dengan lagu yang di request. Nggih, Bu Neti nyuwun berkahipun nggih Bu Neti. Yo dedek piateke kan sami kan. Dhuwur. Nggih, menika Melati Rinonce nggih Bu. Minangkani dari Jepang loh. Lah adoh-adoh ya. Dari streaming tuh yang nonton tuh dari luar negeri kathah Arab, Saudi wonten, Jepang wonten, Amerika. Pokoknya mendunia. Nggih. Jos. Boten sangang ibawa nggih? Mboten sah, Oh lajengan iya. mawon. Engko isih ana sambel kemangi barange. Noneno nonino. Makasih Bu Neti Nggih. Sulandari. Ingkang saking Jepang sampun sah. Nggih, sampun Saiki sah. sing anu ya Mas Gading. Nggih, Ana meneh kuwi. enten mulai niki. Apa wacake sih? Saking Pak Lurah Sidomulyo. Heeh. Pak Hari Sontor. Oh, Pak Ari Sontor. Nggih. Oh, Sidomaya. Niku tulisannya Sidomulyo. Oh, wis tau wayangan Mas Gading, Nggih. sok karo wayangan Mas Gading. Heeh. Lagune Lali Janjine niki. Oh, lali janjine. Nggih. Ya, siap. Menika sekalian ngirim buat Ya. sobat ngebiar Indonesia ya. Siap. Mawar kuning terus nanti ditibake lali janjine rame-rame nggih. Ya. Sing lali janjine sapa wae Mbak Elisa? Sing Oh, ngurus nanti sapa? rame-rame aja. Oh ya. Tapi mic-nya berapa ya? Oh, 3. Ya, Mbak Natin ikut berdiri dong. Nah, iya, heeh. Ya. Oh, yang Ayu sendiri tadi apa? Sambel Sambel kemangi. Oh, kemangi. sambal kemangi nggih nanti. Pelok mumpung pelok. Heeh, iki mumpung pelok, heeh. Nggih, mawar kuning dulu. Terus nanti Sama siapa? lali janjine. Ini tambah Dulu siapa? rame-rame aja nanti kukur. Etok-etoke nggawa iki ra apa-apa, nggo kipas apa nggo gendul-gendul boleh. Maksudnya dikon maju apa ora? Ya ngene aja, kamu di sini, aku Oh di iya. sini. Oke. Ya. Mawar kuning ya. Yo, mawar kuning sik, yo. Ya, matur nuwun. Terus Oke. lanjut. Lali Lali janjine apa sambel kemangi? Oh, nderek, monggo. Ya. Lali janjine mengko digo penutup wae, saiki Siap. sambel kemangi dhisik. Monggo, Mergo- Mbak Ayu ya. Ya, Mbak Ayu. Oke. Ya coba disepoti Mas Wondo nak buka jalan kepiye Mbak Wondo? Iso dompo kaya wingi ora? Didesak ngono coba. Menyerah ayo tak bukani yo dodokan keprok ae. Dutak dundung. Dutak.
Mas Rika. Mbak Ayu. Iki nganu Mbak Ayu. Pripun? Iki panjenengan sing ngersake Pak Priyo Blitan. Oh, Pak Priyo saking Blitan. Iya, wingi ya biyen jaman aku mayang rono ya karo Mbak Elisa, sampeyan yo nderekke. Dilalah biyen Mas Kiswan ya melu rono terus wingi sing ditimbali mayang nang ngene Pak Priyo, Mas Kiswan. Nggih, sampun kaping 3. Nggih, sampun kaping 3. Rencana Desember sesuk arep nimbali aku meneh. Kula dijak mboten. Ayo insyaallah sesuk dijak. Nggih. Sesuk kono karo bojomu nek ora tak jak ya bojomu sesuk protes ya. Lah iya ndak kualat engko. Ah iya, iki panjenengane Pak Priyo transfer 200 ning sing 200 esuk le transfer. Lah mengko tak talangi dhisik 200 ki nyatus eding rak ngono. Oh, talange teles. Ayo le transfer liwat aku kok ya. Oh iya. Ya, sambel kemangi rasa nganggo bawa ya nak ya. Nggih, langsung mawon. Langsung buka kendang wae. Tak tumblang, tung tak nong ning nong. Ya rampung no rasi nembang. Kono wis entek to Mas Gading. Ya apa-apa kok wis rampung. Sampun, sudah. Request udah habis to kono. Sudah. Ya, ayo Mas Lika. Naki enten malih. Yang ini masih ada podang kuning dari morotuane Mas Gilang ke Morojati. Oh, morotuane Mas Gilang. Nggih, menika sampun nyawer 900. Oh, siap. Ya mengko dipinangkani. Apa ajeng langsung dimedle napa pripun napa mangke mawon? Beda patet. Patete padha ning rasane nek Banyuwangi kok terus ning podang kuning ki rasane kaya siap, berarti kaya ora nganu, ora klok cara-cara iki, ora sinkron. Ya buka kendang Mas, tak tumblang. Sampun. Matur nuwun iki dititipi saka Pak Priyo nya. Ndakne darane aku korupsi. Nggih, Ya, diaturke matur nuwun Pak Priyo. Kaya mresani ning daleme. Ya, lanjut Mbak Elisa karo Mbak Tatin minangkani pamundutan podang kuning bar kuwi terus minangkani pamundutan saka Pak Heri. Sapa Pak Heri sapa? Heri Sontor. Pak Heri Sontor diku lagu penutupan mergo iki ya panjenengane Pak Haji ngersake lakon baku ya nggih ya. Nggih. Dadi ya hiburane kecekel, lakone ya iso kecekel dienggo ngurakapi kanggo penganten kekalih. Podang kuning Mbak Tatin, Mbak Elisa. Saking Ngajak Mbak Saras sama Mbak Indah. Ya Mbak Saras karo Mbak Indah. Ya. Bar mangan bakso nggih ayo nyambut Wah, gawe. Wah, dasare ya jan sing kagungan dalem pancen ya peradah temenanan. Pokoke ya nganti turah-turah isih bakso, isih snack, wah jan. Ya bakso ya gudeg. Heeh. Mengko esuk-esukane isih bubur. Iya. Jan elok tenan. Bubur apa soto ya. Karepmu, nek karepku ngono engko aku khusus aku Indomie goreng loro nganggo ndok asin loro. Aku ya padha. Apa le kowe le? Padha. Apa? Indomie goreng loro. Wah jan. Ndoke pira ndoke? 15. 15 Karemane jan padha. Ndok gemak. Ya, rasa bawa nak ya. Nggih. Ya, langsung wae langgam dhisik terus ndangduke podang kuning. Nenoni neng nong. Bebeke wayahe ngendrok. Nah iya, wah jan. Nyenengke wong dasare ya lagune pirang-pirang mongko ya genrene werna-werna nganti sing joget kae gonta-ganti kostum. Mau nganggo rafia saiki genti nganggo apa Nggih niku penglaris, Pak. Iya, Nggih, sesuk jenengan mugi-mugi njuk bar iki laris. Amin. Kabeh do payu, nggih. Amin yo anakmu gading barang kuwi. Ha nggih. Ya, Mbak Tatin, Mbak Elisa. Nggih. Iki ya kawengku wektu hiburane ya iso tutuk ning lakone ya sak iso-iso ya kecekel karo iso tutuk. Cileren. Nggih,
derek memuji mugi-mugi Mbak Nuri kalian Mas Wahyu langgeng anggenipun bebrayan. Tansah pinaringan rezeki ingkang lumintu lan berkah kagem sedaya mawon ingkang sampun rawuh. Kathah lepate nyuwun pangapunten Pak Geter Mas Gading. Nggih, lan sedaya masyarakat wonten ing mriki saenipun nyuwun pangapunten, mbok pilih benjang sanes wedal saged pinanggih malih nggih Mas. Pinaringan sehat sedayanipun. Amin. Amin amin. Nggih, nderekke sugeng kundur mawi tindak Mbak Tatin, Mbak Elisa. Iya. Ya, ayo Nok. Iya. Awak dhewe sawetara mbajutke laku dhisik, mengko seneng-seneng request sing durung iso dipinangkani mengko dipinangkani ning gara-gara. Iya, Mas. Ya, mula ya ben iso imbang. Iki mengko kaya sing mau aku suluk sampeyan pocapan aku suluk. Iya. Saiki panjenengan sing suluk odo-odo, mengko aku genti sing pocapan. Ayo Mas Gading. Iya, Mas. Ayo. Tansah marep pamoring sukma sinukma winaya ing sepi simantala ing kalbu bambukaning warana tarlen saking liep-liep ngaluyup pindha pasating sumbana sumosoping rasa jati Sinigek semanten gendika capo ingkang wonten sak jawining pagelaran kraton negari Ndorowati. Prabu Baladewa ngawe dhateng ingkang paman Harya Sengkuni miwah ingkang rayi Raden Burisrawa miyah sangyaning para Sata Kurawa ngantosaken dados kaget solanyo pating bleber pating Cirayamina katemping jala. jroning praja mapan ana ing madyaning alaga kundanging prawadya sawega pasara tambur miyang suling kepandhen taludak miya bandira kakandha mawarna warna pindha calatyana seri kawuryan Ger anak Prabu kepareng ingkang bapa cumadung dawuh
Kados pundi ingkang dados pangendikanipun ingkang rayi inggih anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih Wa Prabu, pripun Mbok Batra, pripun Wa Prabu? Kersa diboyong lan purun didhauke kalih kula to Wa Prabu. Kula selak kepengin nyanding tinimbang saben dinten kula mung kimpen nganti kimpen. Mung bayangke Bratajaya terus nek pun kelakon nyanding mendah senenge. Bayangke awake Mbok Batra, aduh. Dasare awake langsing. Pakulitane ireng manis rambuté dawa. Yo. Kaya ngapa pripun Koko Prabu pripun? Nuwun dawuh Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara. Mengko dhisik sabar Burisrawa. Iki kabeh lagi direka daya wis. Aja semelang. Mengko mesti bakal kelakon nyanding Bratajaya nanging kudu sabar. Paman semeni Kula wonten dawuh nggih. Kula pun kelakon sak bejagong kaliyan Nyai Kresna. Ning malah dumadakan wonten rawuhipun Bibi Kunti Talibrata sing surasane oleh ning rumiyin Permadi lan Bratajaya niku pun dipajangake. Niki Bibi Kunti nguyak rembug nyuwun supados Bratajaya lan Permadi enggal didhawuhake. Waduh. Kados pundi menika Koko Prabu? Kados pundi? Bratajaya niku calon kula. Sampun ngantos klampah kalih Permadi lho menika Koko Prabu. Kosik. Sabar Burisrawa, iki lagi dirembug. Ya sabar ya Burisrawa nggih. Saiki sementara mbayangke dhisik. Sesuk rak ya kelakon nyanding Bratajaya. Nggih pun boten apa-apa. Sementara mbayangke nggih pun kepenak. Lajeng pripun, Ger? Paman, niki wau kula sampun. Kula sengaja nyemoni Bibi Kunti yen to Bratajaya kelakon diwengku Permadi bakale uripe rekoso wusana. Bibi Kunti rumangsa kecocok manahipun lajeng trimah milar saking Sitinggil nanging niki wau kula ngertos yen Bibi Kunti wonten Ndarawati jebul nganti Werkudara kaliyan pun Galukaca. Nanging saking pandugi kula Bibi Kunti mesti wadul kalih Werkudara. Lajeng Bratasena mboten trima, mesti ajeng labrak kalih kula. Upami kedadosan mekaten, Paman Harya Kurawa mangdawi tata-tata lan supaya ngrenggalani Werkudara lan Galukaca. Oh inggih. Ngestaken dawuh nggih Kurawa kabeh wae. Kula. Tata ger tata. Babagan iki yen nganti Werkudara apa Gatotkaca ora padha nrimake. Kowe kabeh kudu samapta. Inggih. Ngestaken dawuh man. Pro
Wana sayaka Sutipya sawara-wara Mbak umbu gatanira pitung gedhi lumawan risang dursasana nebak jojong longgo ludira gedeng bima nyaur punagi oh wah Kunti babu nganti cumengklungen nggonku nunggu rawuhmu banjur piye sing dadi dawuhe Jriteng Kresna kakangku najan ingkang wayah pun Gatotkaca ugi jumadhung dawuh Kanjeng Hyang anakku Nger Werkudara lan putuku Gatotkaca pun ibu wis sapejagong kelawan rakamu anak Prabu Kresna babakannya sakirempuk lan bakal dhaupe adhimu Permati lan Bratajaya nanging jebul anak Prabu Baladewa uga rawuh ana sitinggil lan semune kakangmu Kakrasana ora sarujuk yen to adhimu Permati dhaup kelawan Bratajaya wah rembug wis dadi mungkari golek dina dhaupe manten kok nganti Baladewa kakangku ora sarujuk sing dienggo bawadan apa iya Nger merga manut panemune Angger Kakrasana yen biyen ngono sarujuk merga Sudarmamu ya swarga Sinuwun Pandhu nalika isih sugeng para Pandhawa uripe kecukupan nanging bareng saiki ramamu wis seda dianggep Pandhawa saiki uripe keserakat mulai ento saiki Bratajaya diwengku Permati ora urung wong bakal nyidak kere Werkudara wah perkara Baladewa kakangku ora sarujuk ora apa-apa ning mbok ya aja nggawa jenenge Pandhu bapakku sing wis mapan ning swarga malah ngonekke Pandhawa uripe saiki keserakat wah lan Permati yen dhaup karo lara ireng mung bakal nyithak kere Kunti babu sawetara semene dhisik aku tak ndhisiki tak tanjini ning Baladewa gumulung mangrempak para dawa reka kiri
Rangono gawe gelar kalah dalah nadyan umure durung sepira ning wis ketok gagah pideksa Gatotkaca. Yo Siwan Kartomarma lho ora basa. Aku iki pepundhenmu. Pancene aku kudune basa. Ning babagan iki tak jabel basaku. Mergo iki perkarane wong Prabu Mandura karo pepundhenku Pendha. Nanging Kurawa malah melu cawe-cawe. Mula aku ora perlu basa keparat. Pancen dasar kepara nyata Kurawa babagan iki kudu melu cawe-cawe. Kowe wae Gatotkaca bayi wingi sore mundur. Aja melu-melu perkara iki sing kudune mundur malah Kurawa. Ora gelem mundur kelakon tak babadi wadya balamu. Wah, ngemping lara genjah pati. Wani karo aku, apamu sing tau dene maju sejarah tiban tanganku pecah siramu bangga utayoni. Odar Bisa gawe sabaran
Aja Indo. Kaca yo Idian ora basa rasa perlu basa apik podar Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.